Sosis karil buning mas. Masa aku mau butek tadi. Iya toh mas selamatnya mas. Iya. Mungkin kurang diedit. Mungkin ini padahal baru perawatan kok ya. Ini kan di mas. Ahas. Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Ya, maka. Jamba.
ning kene iki seneng bunga biang. Aku ya bunga. Pancene adem ya ta, terus suasanane iki lho aku sing Suasanane penak. Daerah Gunung Wijul ndak seperti ini, ning kono panas. Panas. Kapan-kapan nang rabi rene wae nek ya. Lah buntute siji kan Ora apa-apa lho, sunah kok ya. Berarti panutanmu ki Mas Eko. Panutanku Kanjeng Nabi kok. Lah Mas Eko yo ndek garwa lek ning kene ngakune jomblo ndak piye? Lha kuwi panutane bregul kita kok kok. Aja ngono to. Iki ki bunga awake dhewe mergo sones kok Semarang. Ya ora nggur awake dhewe sak sirahe kok iki ngawur ya. Oh iya ya. Eka enggak ya Bang ya. Nyenengke banget nggih. Matur sembah nuwun nggih Mas nggih. Makasih ya Mas. Ya mboten usah repot-repot lho. Lha kuwi mosok ora mbok kekne kok ora. Aku ora. Sabas ya Mas, sabas. Sabas Cuwing rene karo. Yo Mas iki. Ya wis ora apa-apa. Aku legowo ning kene kok. Ora apa-apa. Lah legowo yo dibagi kok. Oh iya telu pas ya. Ya Allah. Ku sing ana anggrokane bene ya, Mas saya. Nggih. Ora apa diaturke lanjut. Cah prongkol. Urip ana kota Ganti kowe tak tokoke bapak-bapak yang nembe kemawon lenggah. Nggih. Dari mana saking pundi Bapak? Bulukerto nggih. Saking Bulukerto. Nggih. Lucu lenggahan nggih Pak. Mbok pilih mangke badhe menyanyi dipersilahkan. Oke, samangkipun tenggo munggah berkahipun nggih. Iya. Enggak. Yuk. Hah? Biasa wae. Guyune iki. Le, namanya siapa kok Sipit? Hah? Azami. Ih, ganteng ya. Urip ana kota Ganti kowe tak pokoke saisine
buat mempelai berdua ya Mas Ade. Selamat tahun baru. Oh iya, selamat tahun baru. Iya. Ya. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampah, ayo enggak. Tapi Mugi Lestario, Mas Aten kalian Mbak Setu. Aku mbok jurane bencong ngono. Mboten. Ben duwe anak boyo ngono. Kaya suwun ya. Ya padha-padha. Omo elek sapa Pripun? Kang Nyono ben ngendoknya apa sapa ya? Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandang. Kaya. Iya, ora apa-apa setu ayu kok. Mugianto berkahi Mugianto dulur-dulur sangka tugu Wilujeng Ramoiko. nggih ngatos-atos mbok menawi mengke dipurut ali-alinipun nggih Bu nggih. Ya, nggih ndelalah kok ali-aline iki ning tangan kiwa kabeh. Ya, kleru sing nyegati iki. Nggih Wilujeng lenggah dulur-dulur saking tugu Pengkol Nggih. Jatiroto. Tugu Pengkol. Wah, keh iki bedol desa ya nduk ya iki. Ning ya cantik-cantik kok Mas lebih. Iya iya. Bis dulur saking Tugu Pengkol sedaya pinaringan sehat, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Allahumma Amin. Waduh, gede sekali. Ya ketuane, ketuane. Awakmu ket mau awakmu kok genit to? Ketuane. Awakmu ket mau kok genit to? Ketuane. Apa saja wis suwe? Nggih, kancaku Facebookan. Namanya siapa namanya? Sikem. Sikem yang selalu dicintai. Yang selalu dinodai ya, nggih.
lirak-liri mesa rombongan campur sari. Oh, kok seragamnya kayak campur sari, kayak catering. Campur sari nggih. Guyang guyung. Sumangga Bapak Ibu kula warga ingkang saking Tugu Pingkol Jatirata mugi satata lenggah kanthi marga-margikaning panggalih sinambing laras pangipun campur sari Saka. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu eneng pengkol kae kawan-kawan angel dilaleke. Muga-muga Gusti tansah amarenga dadi srana Soteng Mbak Eman-eman. Kok ngiringan mung ketok kupinge tok ra. Berarti awake dhewe madhepe teng mriki. Madhep rene ya. Malah dipateni kok, Nduk. Eksem sik to, Mas. Ngene. Nah, Oh, iya. aja lali. Wah, miras. Ayo. Lah aku ngene gak awakmu sing piye? Ngene dadi lak foto to. Ngene. Pun Mbak. Ya, iya. Nggih. HP-ne tulisane memori berkasih. Uduh. Kudu. Meri momen. Memori berkasih ya. Aku Campur sari Saka CS ya, Dik. Wah, Kombang Sri. saking Bang Sri Purwantara Wonogiri, Apik tenan. Jawa Tengah, Indonesia. Ambu-ambune iki sarep Urung delok- adus. delok meneh dadi campur sari sing kondang kaloka Amin, payu laris berkah.
sama dari Jatisrono boleh senggak ya? Nom-nom ya entuk lho senggak. Lah Tenang iya. bae. Engko wayahe dandut tenang bae. Saya tahu ya. Tenang aja Mas. Oke. Loh. Pacaan di sarwa asri jeroba Ngambara ing ngawang hangat langut bebasan tanpa
ngumbar gagasan satemaki nowo ngimpi katur besar ini menikah katur Bapak Ibu orang benar benar sepuh yang tahu sepanggian karyawan hiburan katur mendengar sobat jinan satu sumonggo Seripan, seripin, lempianing raka simpin, gandes luas, ilakani hanglam lami. Dek Sarini Mas Ade. ugi hanyerengi rawuhipun para tamu Bapak Ibu ingkang temben kula rawuh ngaturaken jebul rawuh ugi para tamu ingkang sampun pikantuk pasugatan sumangga pun rahatingan raos ingkang mendika saparinipun katur saking hamung dadi sinambi hararas manipun saking kanca-kanca karyawan Stitek monggo Karyawan hiburan. matur sembah nuwun Dek Sarini. Pusat saya gendong
sadaya Bapak Ibu para tamu, sumangga pun rahapi kanthi raos sing merti saparipun katur saking amugadi. Jenengan wonten pundi? Ugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lagi jeng miring. Nggih, mangke nggih ditenggo nggih ibu-ibu. Nggih, khususon ampun waktu khusus. wangsul riyin. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Nggih. Terus aku mau dingenene, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok Bu. Wo le Lah masak. mirip tukang le masak saisa. nganggo kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kompor Ini modern. bluetooth. Ndak apa-apa monggo diaturke. Pun ratus nggih. Siap. Ora bakal atiku ke Siap, ada. Walian yen sifatnya kandudut Luar biasa sembah nuwun menika katur para punden para sepuh ya.